parandene anggon kuandon yudo kelawan Wrahaspati, aku kudu kasoran kaya-kaya wis wahyaning mangsa kala pun kakang lan siadi kudu pepisahan yayi. Duh kakang pukul katiparan gesang kula ing tem ing kamangku kula menika mboten saged babar pisan pepisahan kalawan patuko kakang. Yayi Dewi Indradi kridaning ati tan bisa mbedah kutaning pesti. Dayaning manungsa tan kuwa wong ngungkuli garis sing yang kawasa sumrupa yai ana telung perkara manungsa kang ora nepenang nemtokake. Siji, tibane kabegjan jati. Loro, jodoh. Kaping telu, tibaning pepesten kodrating yang kawasa. Menungso rawenang nemtokake awit kabeh iku kapurba kawisesa dening yang kawasa. Yayi pancen wis dalane pun kakang kudu nglilakake jeneng sira. Siadilan pun kakang ora bisa nyawiji. Wis yayi pun kakang minto aksomo besok siadilan pun kakang tartamtu bisa dadi sawiji ana ing nirwana jati yayi. Thank you.
sarawuh patuko. Kulo ngaturaken sungkem bekti. Mugi konjuk wonten ngarsa patuko sang panembah. Yo Indrati. Sungkem pangabektimu ndak tampa gawe suka gembiraning tias pun kakang. Nanging yen ndak waspadake tepunging wimbo jaiting netra renguning wadana kaya-kaya ana bab sinandi kangge gubal rasamu kamangka wanciki Dewi Indrati wis kawengku dening Resi Gutama kepara wis pirang-pirang dina siadi durung gelem atut kelawan pun kakang kepara yen tak waspadake kaya ana bab kang gawe sengkeling atimu ana apa Indrati sejatosipun pancen wonten bab ingkang damel ruwet manah kula ana bab kang gawe ruwet ruweten atimu andharna marang pun kakang jalaran wektu dina iki Indrati wis dadi garwane Resi Gutama. Mugi ingkang bakal kula aturaken meniku boten damel cuwo penggalih paduka sang panembah. Babar pisan pun kakang prasetyo apa wae kang kok kandhakake mengkene ora bakal gawe cuwo penggalih Resi Gutama ternyatane Gutama kuwi wis madeg Resi Pandita mestine wis menep kang dadi atiku Indrati. Duh sang panembah pun Windrati meniku amung badhe tetanya kalawan paduka panembah. Iya, takon apa? Menapa paduka meniku sampun nampi Windrati sawetahipun panembah. Yo, pun kakang wis nampa sawetuwe kahananing Dewi Windrati. Terus apa to sebabe dene Siadi pitakon kang kaya mangkono Windrati? Sang panembah. Sartam titah kang badhe bebrayan meniku sampun gadhahi lelampahan kang kawur semanten ugi Windrati sang panembah. Sang panembah Windrati uga gadhahi lelampahan meniku. Indrati bab kaya ngono kuwi kalebu lumrah. Mapan manungsa iku wiwit linaerake ing Janaluka nganti dadi bocah, dadi remaja tumaruna ing mengkone dadi akhir dewasa kuwi tartemtu meranguli kahanan kang waneka warna, mbuh ala, mbuh becik, mbuh seneng, mbuh ora seneng. Lah, samengko Resi Gutama kuwi banget dadi manungsa ingkang mestine suka gembira tiasing manah amarga ing atase aku kuwi mung titah sawantah wae kelakon mengku putri widodari kaendran sing jenenge Dewi Indrati Bathari Indrati. Ebo senenge atiku. Nah kok ngono wae? Adaanipun sejering titah meniku menawi sampun kasembatan menopo ingkang dados setyani bakal ngentrengake sedayanipun sang panembah. Ora apa wae kang dumadi aku tetep ora lali ora bakal ngentrengake prasetyaku bumi takep akoso. Resi Gutama tetep bakal tresna kelawan Dewi Indrati. Mula aja kongsi tida-tida ya wong ayu. Menika saestu sang panembah. Tenan. Kok ora pitaya karo pun kakang iki piye to?
Sedaya ya. Wis. Apa wae kang wis dumadi duk rumuhung sing dialami sing dilakoni dening Indrati pun kakang bisa nampa. Ora bakal ngundeh-undeh, ora bakal ngundomono. Nuwun inggih Sang Panembah. Sri Maha Jawata Katong Handa Kavu Lune Rakta Jroning nendra kungka epi buca raksa Handi koku sumo bale nata randan pari paran marga newa mami kepiting kang sobeng rawa nguswa raganto wong ayu kapit
to kaya ula tapak angin kekejero lir manuk beranjangan. Sauger ora mrenane penggalih kang anyipta jagat ora bakal kaleksanan. Jujur ana usuli bapak nglayoni gancaring carita. Hari kumanti Candra, Candra lumampah ing warsa. Pertapan Gunung Patunon minangka seksi gambuing katresnan jati temah ambabar wiji kang pinilih pembayun Dewi Anjani Panengah Raden Guarso lan ingkang uragil Guarsi. Dasare ngancik muda tumaruna yekti maksih kanggo hardaning karep satemah nuhaken gesaing panemu srupanyuning sang resi Gotama dumateng kangkang karo jagat ing besuke putra tetiga sageta dados mustikaning jagat. Kados pundi Kakang Guarso? Yen tak sawang saka katuan sajak ana sing ora bener. Kurang bener e waspadakno pasuryane Kang Mbok Anjani iki mau lho, eh? Sajak suntrut kaya nggalekake bab sing abot kaya ngono. Yen aku Kakang tak kira Kang Mbok Anjani kuwi nyimpen wewadi sing ora kena dingerteni Kakang lan aku. Yo. Kok sajake kaya ngono to Kakang? Pancen bener. Mula iki dadi mbebayani sebab wis pirang-pirang dina anggone aku lan kowe ngupadi ana ngendi dununging Kang Mbok Anjani bareng kepethuk weruh saka katowan kaya ndelikake perkara. Iya Kakang. Yen iki nganti perkara kuwi abot sanggane tegese aku lan kowe kang dadi dulure ya kadang anome Kang Mbok Anjani kudu melu cawe-cawe. Iya Kakang. Aja nganti Kang Mbok Anjani kuwi nyangga aboting perkara dhewe. Dadi tuwuh rasa melang-melang rasaku Kakang. Mengko yen to ana apa-apane marang Kang Mbok Anjani, Kakang Guarso lan aku Guarsi bakal nampa apa-apane Kakang Mbok Anjani. Samestine ngono to Kakang Guarso. Yen kaya mangkono sadurunge adoh jangkae Kang Mbok Anjani ayo ditututi wae. Ditututi Kakang. Ayo tak dereki Kakang.